John Redup. Pokok kabeh no volumene. Mosok teko gone Riswandake tak kerih kucing geringe ora tangi. Iku semua MC-ne lontong diadai batok. Ngomong tok. Ayo Mbak Ris. Dan tak nadane Mbak Ris terpalih dipasang ambe arek Mbak Ris. Make some noise. Dan himbauan bagi para pemburu orek, khususnya fan sound system Lari Jangkung dan fan sound system Riswanda, untuk tidak berkelahi karena di sini dipantau langsung Polsek Wajak. Dan barang Anda diamankan sendiri-sendiri. Pokok intinya gak oleh gelut. Lari Jangkung. No. Lek dadi wong Malang ki sone kudu los. Aja separo-separo. Boke padha suarane ra padha. Yo apa? Dicontoni apa ora munine? Kene ora nonton ngapi. Nah, ini tak nirokno. Krune Jangkung kok kon nggo terpal. Ge adah base Riswanda cara nang Lari Jangkung yo. Krune Lari Jangkung sanguna napasin. Ge obat sesek. Yo cek kayanen barang. Nanti operatore aja ndredeg. Pokok kabeh no volumene. Mosok teko gone Riswandake tak kerih kucing geringe ora tangi. Wis, kene. Contonono iki lho munine iki lho. Tepuk tangan untuk Riswanda. Pokok gak oleh gelut. Delon kucing gering lak tangi kabeh. Dilokong Jangkung rumono kong. Ya, tak sampai langsung tanpa nono jadi rumah notok. Ya, tak sampai lagi. Thank you.
Loh, lama lagi kok bakal kerungu. Rekan-rekan soundman dari 35 juga soundman dari BKR Dua Putri Audio Kasri Cacaku Dewe, juga ada SDR 24 Tajinan, juga ada Elsa, si cantik Elsa dari Boro Sentulan Krebet. Selamat datang. Mereka-mereka sudah mensupport kami, terima kasih. Kabare Mbahku mana Di? Iki aku tak etok-etok. Sing golek mari munggari. Sing kene tak genjang iki kok mari. Cak Bagus golek cak kampret di operatore Riswanda. Cak Bagus 35. Aku jan kepengin roh. Dereson lari jangkung iki nek kampunge jangkung dhewe lolor yo. Diloro be Riswanda yo. Wis Riswanda dan setelan ganti MC si kalah mental ae wong kidul iki opo lho lawan Riko gak ngerti lawan kene mental mental baja ta sano wis lek iki niku wis wong kidul iki MC ne lontong diadai batok ngomong tok ayo Mbak Ris dan tak nadane baris terpali dipasang ambil arek baris jari penontonnya Riswanda ya apa lur? Riswanda lur munini lur ting ngomong rapain adewi aku lur ya apa lur? Keri apa lur? Goce Allah sebali kamu ya keri didik-dik dah blok caplok blok guyu blok lagi blok aduh ya apa lari jangkung aku jangan melok susah jadi kancah nih lihat apa nih ini di jangkung lek muter potensi lek Riswanda nganang jalu cabidin operatori lari jangkung di Riswanda ini lek ngontir potensi nganang pelaku nih lek dikini di wali lek dikini di wali sing jare kupinge kok nyumpeti ya sing di lha mulane riko iku mangka krungu lha wong anjene tisune dipasang copot to Kang lek ware kok lek jagung muni iya aku cilik turu tak gugahe le sampean kebibenan apa ora le ana lari jagung muni kebibenan ora ora ya Allah lha mesti ae lho kan iso driver Riswanda kontake Grandme golek ana setatero montore juku osape lari jangkung kongkon masang pisan sanduwe ne ora penak dhewe aku lek rolas mungsu rolas ini iki ayo dah ayo dah lagu podo ha apa ya apa bareng bareng si. Bareng ah ha? Lagu bedo ha? Tapi toko di Kidul pempesi tebaso kabeh kon nggih pempesan wong kampung Kidul lari jangkung iku. Sida wis ngebus. Isik Surinda. Mari kene nda. Kok guyu apa kok ya Allah ya Allah guyu lah. Ayo nda, tak bisa tel nda. Woi, Caluk tambah ora Caluk. Pen Kilo Riswanda. Cangkeme okay.